Kadang siswa ingkang piket katuran matur Bapak Dwijo. Sumangga. Bapak Dwijo kepareng matur kanthi nembel kamardikan panjenengan bilih wonten ing ari Sukra Surya ingkang kaping 11 wulan katiga warsa kalih selangkung sedaya para kadang pawiyatan bergoda 30 setunggal sampun siaga hanambi seserban saking Bapak Dwijo. Inggih. Matur nuwun Praja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih kakung miwah putri satuhu luhuring budi. Sumangga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Saderengipun hanambi seserepan saking Bapak Dwijo kula dherekaken sumangga manungga puja wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas, saha Maha Asih ingkang pangajab mugia pawiyatan wonten ing ari Sukra samenika saged kalaksanan kanthi wilujeng tanpa pambeng, rahayu tanpa reridu, manungga puja kawiwitan. Manungga puja purna. Dhumateng para kadang kala dherekaken lenggah wonten papan palenggahan sekawit. Saking kula kirang langkungipun anggahan kawula matur kawula nuwun gunging samudra pangaksami. Mangan ketan ngombene kopi sugeng pawiyatan mugi tansah manfaati. Amin. Saking kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Sumangga Bapak Dwijo Suyata kasuwun paring seserpan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun tentem rahayu nugraha sih wilasaning Gusti ngamurping dumadi Maha Welas Tresnasih sanitiyasa lumintu lumintir lumuntur saha lumantar tumedhak tumanduk kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin sagung dumadi widodha rahayu niskala satu. Monggo ingkang nembe rawuh kula dherekaken sugeng rawuhipun. Dumateng para ingkang sami rawuh ing pawiyatan menika ingkang satu pantesan nampi saking pakurmatan wiwit saking Bapak pangarsa pawiyatan Mbah Nuh iki kadang ingkang piket saking Dwijo Anyar para kadang panaung krida panitia sumarambah para kadang siswa ingkang satuhu bagya mulya. Monggo langkung rumiyin kula dherekaken ngaturaken raos puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurba misesa inggih awit saking sih palimirmanipun panjenengan sedaya taksih dipun keparengaken sami rawuh wonten sasana pawiyatan gedhong SKB Pati ngriki kanthi kawontenan Bagas Saras satuhu kalis ing sambikala. Monggo
Sugeng pinanggih malih kalian kula bilih ngenut rantaman ingkang sampun pineta wonten ing jadwal bilih ing siang menika mangki badhe nglajengaken sesrepan ing babagan kapanatacaran ingkang ing wingi babagan teori-teori kelebet sanguning pambiwara panatacara ingkang boten ketingal sampun kula aturaken sangunipun pambiwara ingkang ketingal inggih sampun kula aturaken monggo menika mangke dipun kathahaken anggenipun praktek praktek nggih sampun kula aturaken bilih praktek menika sepisan kagem buktekaken nggih bilih anggen panjenengan nderekaken pawiyatan menika sak boten-boten sepisan wantun majeng menapa wonten ingkang boten wantun majeng wantun ning dereng purun ngoten nggih mila mangke ugi wantun ugi kersa majeng monggo menapa sababipun kok boten wantun dereng apal dereng apal sekedhik kemawon ingabaken panjenengan wantun majeng monggo nggih menika prayogi boten perlu klesebat asmanipun ingkang kersa majeng monggo ngajeng panjenengan nggih nah ngaten nika sampun wonten indak-indakanipun ingkang kala wingi tasih surung-surungan kalian kancanipun menika sampun kersa ngajeng monggo ingkang wonten gayutanipun kalian mambiwara panatacara nggih nanging yang sampun kelajeng ngapalaken ingkang boten mambiwara nggih monggo upaminipun menapa medhar sabda janipun jatah panjenengan menika boten medhar sabda nanging mambiwara boten ketang namung ngimutaken para tamu bilih wonten ingkang beksan gambyong parianom sampun lengser menika pambiwara badhe mbiyawarakaken upaminipun ngaten nggih upaminipun sangya para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi beksan gambyong parianom sampun lengser saking ngarsa panjenengan sedaya monggo samya kersa tansah duduk-dudah mekar ngrembakakaken budaya Jawi ingkang saektos adiluhung menika sinten malih bilih mboten panjenengan sedaya ingkang minangka kawula deles tlatah Jawi murih mboten ilang musna telas tapis tanpa tilas amargi kalindes budaya sanes ingkang dereng mesti jumbuh kaliyan kapribaden panjenengan paminipun ngaten sampun cekap matur nuwun kondur saged monggo nggih panjenengan ngaten tok nggih men saged nika monggo tepangan rumiyin derek pitepangan rumiyin nama Mutiatin Kholisoh mijil saking tlatah dusun Kajen Bapak wonten mriki badhe majeng maraga atur pambagya harjo Bismillahirrahmanirrahim nuwun kula nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang maha welas maha asih sanityoso langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira
dumateng jiwangga panjenengan sedaya miwah kula waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Para sepuh sesepuh aji sepuh miwah para pepunden ingkang pantes pinundi saha kinabekten, para alim, para kiai, para pendhita, para resi ingkang mahambek luhuring budi, para pangemban panggembating praja satriyaning nagari minangka pangayomaning kawula dasih kaswasih ingkang sinihan sing Gusti kang Maha Asih. Kadang besan sutresna sabrayat ingkang dahat kinurmatan, para tamu sinedahan kakung putri ingkang binerkahan dening Gusti. Nuwun sewu, kepareng matur bilih kula pun muti atin kholisah piniji minangka sulhipun Bapak Harjuna badhe ngaturaken wudaring ganta babaring sedya ing siang punika. Murwakani atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci, inggih awit berkahipun panjenengan sedaya dalasan kula taksih pinaringan kanikmatan kawilujengan satemah saged kempal manunggal ing gedhongkor pringriki kanthi bagya mulya datan wonten rubeda setunggal punapa. Ugi Bapak Harjuna atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun klodhangaken wekdal hangrawuhi sedahanipun sinartan ngaturaken ambalaning pambagya wilujeng sugeng rawuhipun mugi kasekecakna anggenipun samya lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Wasing gati kalodhangan siang punika Bapak Harjuna hanetepi darmaning asepuh miwaha putra mahargya siwi ngentas 17 putra putrinipun ingkang nama Ayu Siti Sendari kadhaup dening Bagus Gatotkaca putranipun Bapak Werkudara ing Tunggul Pawenang. Ijab saha panggihipun sampun kalampah rikala dinten Minggu Pon Surya 26 Januari 2020 ing Madukara. Berkahipun para sepuh pinesepuh lulus raharja datan wonten rubeda. Menggah rawuh panjenengan kasuwun tambahing puji pandonga pangestu. Mugia penganten sekalian anggenipun nindakaken bebrayan tansah atut runtut rerentengan sih sinihan manggih bagya mulya boten wonten alangan setunggal punapa. Raharja widodo salaminya binerkahan dening Gusti Allah, kulawarga ingkang kebak berkah sakinah mawaddah warahmah wabarokah ilal jannah, amin. Para tamu kakung putri ingkang kula hormati, Bapak Harjuna nyuwun pangapunten dene anggenipun nampi panjenengan sedaya pranyata kirang murwat dereng kuwawi nglenggahi jejering nampi tamu nuninggih guguh nuninggih gupuh lungguh lan suguh. Salajengipun ngaturaken matur nuwun dumateng panjenengan sedaya langkung-langkung dumateng tangga tepalih kanca ruwang kadang kadian pawong mitra ingkang sampun sabiyantu arupi bau suku bondo bandu tuwin penggalian satemah handadosaken rancanging pahargyan ing siang punika. Bapak Harjuna boten saged atur piwales punapa-punapa. Hamung nyuwun dumateng Gusti mugi-mugi kadarman panjenengan kala wau pikantuk piwales saha leliru ingkang satraju. Pungkasing atur kula nyuwun agunging pangapunten dene anggen kula matur temtu kathah kekiranganipun. Lontong janur lawang gedhe wates dusun kehing lepat pangapura kang kasuwun. Nuwun matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sae nggih. Sae napa sae? Wah, terampil nggih. Apal nggih? Oh, dereng. Oh, nggih. Mila karena kala wau maos napa nglirik sithik-sithik? Mlah. Maos kanthi nglirik. Nika ngaten nggih. Jatah kula menika kapanata caran. Menika kala wau ingkang dipun babar menika klebet seserepan napa nika? Menapa? Medhar Sabda. Nggih, medhar Sabda. Niki mboten wonten lepatipun monggo ugi kajibah minangka menapa menika? Renggeping wicara. Mila mangke ingkang salajengipun bilih sak saged-saged ing dinten menika ingkang boten medhar sabda. Nggih, ingkang boten medhar sabda. Pathah sanget kok nggih. Mangke panjenengan mendhet kedhik-kedhik kemawon. Kedhik-kedhik kemawon. Nah, upaminipun sak samunipun ingkang pangayu bagya menika mandhap lenggah wonten palenggan sakawit. Monggo dipun acarani. Pripun menawi acarani ingkang pambagyaharja badhe mlebet upaminipun foto, upaminipun badhe kirap kanarendran. Monggo sinten ingkang kersa? Mandhapipun, monggo dipun acarani. Ora pambagyaharja. Nek medun niku pambiwarane meneng kemawon apa diacarani? Nah, diacarani upamane ngaten menikalah kala wau sambutan nipun ngaten nggih. Mboten permadani monggo anggenipun mambiwara sak lengsiripun pambagyaharja. Sinten ingkang kersa? Panjenengan piyambak? Monggo. Pripun? Pak Nyono? Oh, monggo. Menika kala wau pambagyaharja sampun mandhap. Lajeng dipun acarani. Anggenipun ngacarani kados pundi? Monggo. Sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi wijang gamblang cetha terwaca tumata datan tumangsuh. Sedaya atur pangandikanipun Ibu Mutik ingkang sampun nyalirani ingkang hamugati nuniki panjenenganipun Bapak Arjuna sampun. Wah, keplok nggih. Nggih, ngaten nika. Wah, iki menapa menika? Sampun kelebetan ingkang sampun pajeng nika. Ngaten nggih. Nah, Pak Nyono sampun laris. Ngaten, saderengipun pun lajengaken monggo Pak Nyono rumiyin ingkang nembe lenggah. Kita dos pundi kala wau. Ampun apalan nggih. Sae ampun apalan niku nggih. Nggih, kedah pantun nyaruwi. Pripun? Sae estu sampun sae ya diboi. Sampun sae tambah estu. Ateges sampun benten. Nggih, nika. Oh, sae sanget. Kado ngapal ya. Ngaten, kala wau anggenipun nyebat tamu, terus putih kalau nuwun dumateng para tamu kakung Sumawana Putri ingkang kinurmatan, leres mboten lepat. Nah, menawi sampun para tamu kakung miwah putri, monggo dipun pungkasi kanthi I paminipun apa? Ingkang luhuring budi sanesipun malih. Menapa? Ingkang kalingga murdani ngakarami, ana apa malih? I malih. Napa? Ingkang binerkan dening Gusti, ingkang cinaket dumateng nugrahaning Gusti. Ingkang sae. Kakung miwah putri dumeh menika ketingalipun boten ingkang remaja ingkang sampun gadah suami
purwa kandhinipun leres nanging menika mboten trep tembung ingkang dipun pilih. Pirsa nggih, tegesipun nggih. Lajeng ingkang Bu sinten kalau Bu napa Mbak? Bu Muti. Nggih, Bu Muti kalau mau wonten menapa nggih? Poweripun terus pundi poweripun? Kirang napa cekap? Poweripun. Kirang gedhe nggih. Nah. Kirang latihan. Sampun sae namung boten kedah sami saben-saben tembung. Powere kala mangsa tinggi. Nah, napa nika? Soro, seru, kala mangsa lirih. Ngaten nggih. Menika sampun sae sanget kala wau. Lajeng ngriki napa mriki? Ngriki. Lajeng wonten malih. Nah, menika sih wilasaning Gusti kala wau nggih. Menawi pamireng kula, pangkrungu kula menika kala wau radi kerikaten. Kirang sareh ateges geladen kedal ucapan menika dipun pratitisaken. Ya kalau wau kula mireng sih wilasaning Gusti. Ya, sih wilasaning Gusti. Cetha. Nggih cetha. Sih wilasaning Gusti ngoten. Kados kecelitut. Nika nggih. Lajeng wonten malih bebire. Nah menika ing warsa 2020 leres mboten nggih? Nah, mesinipun ewa makaten kenging napa kok nyebatipun 2000 awit ingkang dipun serat namung cekap angka nggih ta 2 0 2 5. Nah supados benjingipun mboten kelentu dalu sampun dipun tingali menika dipun jangkepi seratan 2020 menika tataran gladen menawi ingkang sampun maraga alah ngono kok ditulis ngono kan. Nah supados boten badhe kelentu napa menika monggo ing warsa 2000 napa nika? 2000 leres nggih. Nah nika wonten ingkang 2 gangsal menika. Nah 2 gangsal. Malah pol klirune. Ngaten nggih. Dipun serat kangge imut-imut. Mangke menawi sampun kulino mila malah mboten perlu mirsani catetan. Nggih, nika. Kula kemawon nggih ndamel catatan-catatan. Nah nika kula serat ngaten nika. Oh, menika. Nika isinipun napa nika? Asmanipun penganten, pamangku gati. Nika nggih. Ing kalanggan menika ingkang hamau gati. Ngaten nggih. Ngaten mboten napa. Awit menapa? Supados boten kelentu. Kenging napa kok kelentu? Menawi setunggal minggu panjenipun setunggal saged dipun apalaken. Nek sedina nimbal ping 2 ping 3 sok nggih kelentu. Diwasane oleh nyandra. Tenanan jebul sing disebutke manten sing di esuk mau. Nah, tamune nggih bengok kabeh. Nika nggih. Nika kangge pangatos-atos supados wijiling pangandika menika leres. Pun lajengaken monggo sanesipun